Ketuk asale saka telo. Sugeng enjing kanca-kanca, tepangaken nami kula Siwi Nirmala. Hobi kula fotografi. Engkang kula lampahi sak menika motret ketuk. Yen rapeto atine mangko kelo. Kanca-kanca mangertos mboten? Ketuk menika dedaharan khas Kabupaten Magelang. Dipun damel saking kukusan telo utawi gleman ingkang dipun alusaken. Raosipun legi. Amargi telo utawi gleman menika tetanduran ingkang gampil tuwuh wonten ing mriki, ketok menika salah satunggaling kearifan lokal wonten ing Kabupaten Magelang. Anggenipun ngolah bahan gleman. Kanca-kanca, saged mboten damel ketuk? Ketuk asale saka telo. Mata ngantuk iku tandane apa? Alala ketuk asale saka telo. Yen ra petuk atine mengko kelo. Meniko namine lumpang piranti kangge ndeplok telo utawi kleman. Cariyos babagan Kabupaten Magelang sanesipun dedaharan ugi wonten kearifan lokal babagan upacara ingkang dipun lampahi turun tumurun ngantos tunggal warsa kepeger lan dados budaya. Upacara menika sedekah Gunung Lenteng. Ing wingking menika Masjid Gunung Bakal, panggenan ingkang upacara sedekah Gunung Lenteng dipun wontenaken. Sedekah bumi menika dipun lampahi saben wulan Maulud. Masyarakat Dusun Gunung Bakal anggenipun ngawontenaken sedekah Gunung Lenteng tiap-tiap tanggal 12 Rabiul Awal utawi tanggal 12 Maulud. Punika namung nerasaken panjenenganipun almarhumah Simbah Raden Syed Abdullah ingkang punapa Simbah Raden Syed Abdullah punika selaku muasis utawi cikal bakal wonten ing Dusun Gunung Bakal. Ini antasipun wontenaken upacara kasebat minangka tanda syukur awit kathahipun pamedal saking sedaya tetanduran pantun, palawija, lan sapiturutipun. Manfaat kangge wekdal sakmenika kagem masyarakat Gunung Bakal mboten sanes kejawi kelan ngles tantunaken lan nguri-uri budayanipun para luhur punika secara lahiriah punika ningkataken ekonomi wonten ing masyarakat Dusun Gunung Bakal. Amargi wonten ing akhir-akhir punika bahkan sekitar tahun 1906 mulai dumugi sakmenika punika kuatah sanget pengunjung ingkang saking luar daerah hingga punika ugi waktu mendadosaken manfaat ingkang ageng kangge masyarakat Gunung Bakal khususipun lan umpun masyarakat Kabupaten Magelang. Lenten ugi dedaharan khas Kabupaten Magelang ingkang dipun damel saking ketan. Lenteng ing upacara sedekah bumi menika dipun tata kados to gunung. Ing samangke dipun bagiaken dumateng para rawuh ingkang dumugi wonten ing upacara sedekah bumi kasebat. Kanca-kanca, sak lajengipun ugi wonten salah satunggaling tilaran utami warisan budaya saking para pepundhen ing tlatah Kabupaten Magelang, yaiku Candi Borobudur. Candi Borobudur sak menika kawentar dados papan wisata super prioritas. Ugi kalebet tujuh keajaiban dunia. Kita prayogi bingah dados salah satunggaling wargi Kabupaten Magelang. Indonesia menika negeri engkang nggadahi setunggal ewu budaya. Kita minangka siswa wajib jagi saha nguring-uring kabudayan supados mboten ical dados dongeng kemawon.